siapa lagi? Eh, siapa lagi? Jamu sih cok. Pasar berjuk guys. Asuk deh. Pasar berjuk. Wah, Ekber, wah, Ekber. Ini Ekber poso lagi. Poso. Lagi buka poso. Besar roh. Tak poso mak mak. Harapan beduk gak kuat ngomong siapa? Jangan dingin orang lah aku coba aku bingung buka buka lagi pilih ke pak nanya kayak gini goblok ini udah lepuh nih mau mau mak gak kosong ya mak? Eh mak lihat ini lihat ini aku di sini aku gak mau karena anak buahmu sih itu buruan ini tukut tap anyar tap apa tuh? Eh? Tap apa? Gue gak harus tukut tap akhirnya GOB tablet iya GOPOL gue gak ngerti ayo maksudnya ini ngedit dulu gitu apa tuh? Tapi gak buka laptop ya? Gue di luar gue jangan gak tanya tipe paten cok deman posor raimu deman ngomongmu biaya digi yo masukmu 1, 2 hari, 3 hari hari kok langsung berdino kan posok lah gak posok terus biye begitu lakon biye mantul biarnya kamu gak ada utang tak punya jalan kakau itu nenek nengdi asar akhir asar karena jelalatku tak punya makan gak enak padahal betul tutup maksudnya sego pojok itu betul pali ping tutup buka ngan panti gunung guri panti kae. Kah. Nek nek ngene aku ngarep pom. Yo ngene. Aduh to cek wis deng bali luwene. Enak tapi kae masakne. Ya Allah, poso mutuk ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kuatkanlah hamba ini ya Allah. Gak kuat mandi bingung. Poso piye to? Dapat ter. Kelo lanangan, kelo ora. Ya Allah. Iki iki tayu pirami. Ala gak usah ditel mi wis tak wae-wae nang aku. Mi iki payu pira? Ati. Kok poso? Wis tak masakne kayak modelan reviewan masakanku tekomu telat. Udah yo kerja lho kok. Gak bisa. Pokoknya saya gak bisa. Astagfirullah. Lagi aku isuk wis masak iki lho delokan. Sregepe dengerin. Duh. Aku nek ngopeni wong tak niati tenan dud lho. Delan lho. Masak delok iki wis sak wajan bek tempe tok iki. Eh, tempe karo ikan laut, ikan asap. Delan karo terong tak santen ni. Mana sudah dilawak ki soto dek ini. Samu. Wis kuwi to. Iya. Nek nadi mantan tem. Kok Mas Samu aku nek dadi wong wedok nem letek ter ya kok ya. Oh. Lah iya. Ini apa? Lah nantok ke. Kowe tak? Kurang kape kok. Halah. Kok brut iki jelas iki to. Sebagai. Gak duduk-duduk, nenek.
Aditya sapa ngono kok jenenge? Iya enak jeneng Aditya, jeneng Aditya. Tah. Kulina muni tablu-tablu. Heeh. Gurune tablu ten. Ya wes no. Ko. Ya. Ya. Astagfirullahalazim setan. Setan ya Allah. Ngono ngakon mau mangan. Padahal senengane ngono. Tak loro ku titene ya Don. Ah, rong dino ka, rong dino ka ngene lho. Ngapa? Wong kene iki beribadah. Ayam metu yo mangan yo. Kene iki beribadah lho. Dewi lebih banyak lah, dari mana-mana, dari tinggal. Dewi, apa itu? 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 Dewi, Baam neh. Rap. Rap. Kilo, kopi ning kilo. Kopi ning guys, kok. Ya kada mau keluar satu. Ya kan kan dewe kuwi. Nah, no, Bro. Bar batur kene lho, Pras. Kopi ning dewe. Umpane kaya dicuk lek jejer karo mangan. Kopi ning guys, wis dikek. Wis dikek, enggak sengge wong dik mau. Gambar rombongan dicelik sampe tamu. Padahal kan ini. Ini kan jam 3 pagi ini kan orang bungan ini kan. Ini nyenduk. Oke, mesti lah mak deh. Pengen kuat itu ini kayak balkon gitu ya. Ini enggak ada air, Pak. Enggak ada air. Yo. Yo. Arek. Itu PAM iki. Tandone iki kan kecilin. Terus ganti piye? Tandone iki kecilin ana di. Kayak ini kotak ya. Yo, enggak ada air. Kotornya langsung tuku anyar, tapi lama di. Ya? Tuku kotor anyar langsung nih. Tokone. Sing bening apa sing ijo? Yo, ireng kira-kira. Sing ireng, Pol. Andone tok kabeh sak mono lho. Ya wes aku umpama nak anu paling iwan krono nang ngene yu sapi nak wong turu ben. Heeh, si kancing ora wae turu wong. Ya, yo, turu. Ya.
Jangkrik. Yo Mak Dik. Yo Mak Dik. Mak Dik. Mak Dik. Gorengane Mak Dik. Gorengane dhuwur. Pura kalau we. Fast. Fast. Kene lek lo. Kayak jaluk pura. Riyeng tenang ya to. Iya. Semangat. Kene kene munggah yo. Aja nek isor ae. Eh. Ngisi sering kene lho. Salah kok tak kresek lho. Lah dai kok sak kreseke piye iki? Ndi? Ayo. Lel bati. Ya jan kok. Dari maghrib kan ngasar bro kerja mas pada adan maghrib pak. Sampai otomotif lo kayak. Song rusak lah sama hari. Kirinya tengah berpun. Nek nek spoiler kwalek. Lah sel jipe dhuwur. Jarume diwalek. Dikeki jarum. Kok jenenge? Jarum pentul. Dia langsung taman aja jadi. Betul. Betul kok pecah gundule. Cita ora kowe. Tes kekuatan Pak Ji. Kekuatane main manuh harang iki lho. Kolamnya bro, lo ki, bes, luar biasa pokoknya. Jangan nih pokoknya mau bangun gini ki, kerap opo do, ada yang isor jurang lo. Jurang lo. Tapi sekarang dulu ya pak ya. Kalau nih urat kalau nih. Kayak aku malah tak ngomong nih, ngarepe aku gitarannya mari gini-gini bisa gak ngomong gak tau soalnya dur kan aku jelas luar dulu orang bisa main ini bisa, mari iya pak itu lagi ngisor tapi ngisor gak kak kodoh lo bagi kena yuk Bipeng lah sih, Bipeng. Jumlah mana lagi ngisor ya? Iya. Ini kukukun kukunnya setengah meter. Ini pasangan botol ini dijaga nih, seret. Lalu dia ngono. Terus gue juri ke dikor, rong meter bisa ngono. Baru ganti botol, seret. Botol, botol. Tapi kan dicetil kalau setengah meter, setengah meter mobil disor. Terus terus pasangan we, Pak. Apa ki ben ketok dan ketok seret pasangan ngono ki lho. Cagane tak menggudi ngono ki lho. Ben disor. Cagane. Oh. Ben ben rajin ngono Mas. Iya ta? Iya. Kok kalau menjelong nek lho. Kok kok. Eh, kok dhuwure kan ya yo kene lho.
ngene ta. Ngene, Pak. Ngene ya. Kak ngene ya? Ngene ya. Gak apa-apa. Kuning sih ya, Pak Wi. Alah, yo ning korjo iki enak to. Gedhi tapi. Yo enak. Sak gendut. Bisa. Agak ning korjo nang ampu. Iya. Engko ngisor dhuwur kaya kuwi kabeh terasi ben apik. Kaya ya. Oh, takak anu nek. Gendut ning kene wedi aku. Kok nek amblek aku gendut. Ora nyapunya. Kuat to ndek ben gua acara. Lumpah niki ngene. Iki gak pecik kan yo ditambahi. Iki marang. Ini kan bisa batas segi. Tak ngisor. Yo terus ini sambungan-sambungan biasa tangan lagi kan tak tambah ini sedikit tak cor deh. Itu speed cor deh. Tambah kekuatan cor. Gepe kok sabuk eh. Yo. Kita kan kuat tambah ini lagi. Ini loh coba cooking ini ki. Bangun ki. Masalah, yang penting kuat kena tinggal bertahun-tahun. Iki pemetak lurusnya tiba kau ngesel jono kini gode gak lurus lagi. Iya. Iya. Yo kudu api, bu biye carane. Untuk segairan uang gak sih? Ini kini namanya membangun itu ya seperti ini harus ada komunikasi antara asa yang punya rumah sama pembangunnya sama tukang. Yo yang baik komunikasinya jangan ngeden-ngedenan. Nek dia iki kok ngene, oh ora yo ngono, anu ngono. Aku paling enggak suka seperti itu. Jadi sama-sama enak, sama-sama legowonya. Gitu deh. Dasarnya sing duwe omah ra sik goblok. Gak jawab bangunan. Gitu deh. Mati, mati. Ya, sing dibutuhkan seperti itu. Tak ngombe sik rek rek eh guys kilo ngombe ne kalau dari gotongan ya alas ngomong ini tapi gini nanti bangga seru tak juga ada yang salah kalau bayar ini kena semplung pilih orang ini bun ya you know Jan kecelok kayak Ali telur arti lebih ini Jan rakna di kendala ini yang lebih alas alan alan soben nekaknya pengajian ku yuk ngomongin ting gitu. Masih masuk tanpa kotak yang tanpa banyu lho kan? Masar kolam renang. Lho, jadi ini PDAM yang ini RP. Solo iki. Ana nang apotek tuku obat iki.
cacing gitu ya. Cacing, ngasih cacing kembali. Cacing gitu ya. Tapi ngambil obat cacing lek pas. Iya. 6 bulan sekali. Yo ratus cara oh gak cara mangan ki ben lemu ngono lek bae kok ki. Ini ora cacingan lek pas iki. Yo iya. Kesedot bojone. Tapi kok kuru ya lek pas ya. Mangane akeh. Tenan lek pas kok malah kuru ya lek. Makane akeh. Oke kok kuru maksud ki ngono lho maksud e. Sak niku ya. Lapan. Ojo. Kakak neng dia, kakak neng di Mbak Luk. Kakak neng si to. Kakak itu perlengkapan. Mbak An, ya wes, ya Jan. Karena pinter. Mbak Luki, tuh kok nganu gorengan neng dia? Pa, mau? Beru lah gorengan macet ya. Gorengane kurang apa ora? Kadhe sekali kali kebab ngene iki. Tambah kek. Gak nek kono lho. Mene Mas Eli. Gak gone 19 maro kulon saiki. Lah iku tuku nganu. Ngene to Pak. Oh iya iya. Bintang 3 ta ya ora masuk. Lek Pri sapa? Tutup amung tuku nang kono, tuku nang omahe. Ngene Eli, Kak. Gak gatek nek. Dan cepet. Bojomu ra bagian lho. Yo, 5000 tok. Lah mau diengkol kaplak 30. Ndang, tuku ne 20 e. Wes, makmu wani rene ora. Kerja sih. Matos tak jajal. Ngono ngwakon aku kowe. Aku gak sendas aku. Gak gelem yo. Aku butuh wifi je. Jak ra beli tuwi lah kowe. Iki bangunanmu lek. Gak. Mbak Sawi. Wifi 100. Kosong kok tadi. Gak mari gorengan. Suroto kaya pokoke to, piye to iki? Pokoke nanti. Nang isor. Jajalin kaya asin murah. Jajalin. Jajalin. Mau aku poso kok. Iya kan mangap kaya nang kowe. Lan. Aku poso. Halo, halo. Halo, mulai isor aku ora munggah. Munggah to kek. Lah ya ning dhuwur, yo yo. Kek. Sinom, cepet. Aku sih dibentuk. Kan ngene. Kan ngene. Bedok. Wes, dong dadi kunci. Masak. Kae enak paling oke nek. Eh, madame sik duwe kok. Lah kan wis aku duk lho, Gus. Yo gorengane gak bagian kok. Iya. Kok rene sing poso. Ya Allah. Ya maklum, guys, maklum. Masak. Lah masak iki apa? Yo kudu dicicipi to. Kasih pilo kali dipilo iso. Apa to? Bahas poso to, Bang. Yo, mesti poso ben poso. Ya, sik cep poso ya, Le. Ngono ya, Le. Masalah ya. Kake sing golek masalah ya. Ya. Ya, Le, Pe. Ya, iya. Mesti poso-poso sing ora. Apa, Dut? Sing arep dhewe. Eh, kapan berperangnya? 11 menit 34. Sing ora dikur menit, arep mana? Eh, bener, Bang. Dikur papat-papat. Rolikur, para pitulikur bah, pitulun kali ini. Terakhir toh? Iya, saya rolikur. Mbak Amanah masak nih untuk anak-anak. Lombok ya, sama ini rapet dis. Enak pen cepet toh? Kau ini toh? Lanang kok cok? Lanang kok eh. Wah, wah. Enak pengganti. Masa? Ora leno e. Pakai ne wis. Monggo dicicipi. Mboten Mbak kula nganu. Siam. Siam. Oh, siam niku anu niku to. Siam daleme kidul kali. Oh, niku. Nggih. Kula pindahne ngoten niku. Aja ngono to Mbak, aku ki poso aja mbok marahi ngene iki. Lemes, lemes, berarti tiak. Kidul lebi. Iya deh, lambene jadi ini sah, yang gunung gue. Halo. Ah, cek, nenek, nenek.
Rene ya. Lupel lho. Jadi ini piye? Jadi nang ora. Oke. Sing kirane gak patek loro. Alhamdulillah. Kowe sok kapan kae? Pokoke lukek. Lukek oleh meteng tapi nek suro karo poso. Karo selo. Ning lerne. Terus piye wi? Engko dadi ta. Ora kaya di. Siapa kan cuwen tinggi ya dah, kan gak kuwi gak ketok. Cek loro kek bangamu. Astaga. Ya aku lho sinome dari PI wi. Lu lah, Mbah. Kamu tuh sing dijut kek. Jajan kecut berada. Poso anjir. Kita kontrol ini kok, iya. Kalau masa-masa kan anu. Bagiannya kalau ada lu. Lu sing iki ta mbok omong pening ya? Lho. Pening. Urung aku kok. Lah iki lombok kok apa? Jabang iki, lah iki kene sambel to. Eh? Sosis guys, Ibu. Tuku saiki opo piye Pak nek sarada delok? Tersoran sing mbok kok. Besok. Soapan kanggone. Nek gerek, nek gerek ben pesen pisan. Lha iki bocok nek kandido. Eh, sop jabare. Iya. Anu. Sipel. Mbah, siapa?